Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Menika ingkang kula pun jelasaken bab inti Al-Qur'an menika. Al-Qur'an menika sakmono agenge menika intine enten suratul Al-Fatihah menika nggih. Lah ya napa sagete semerap ten lebete diri niku enten ayat suratul Al-Fatihah. Lah niku nggih. Sedanten ilmu menika, ilmu ma'rifatullah meniku saged namung nggih proses. Lah proses menika nggih kudu panjenengan ngadepi kehidupan sehari-hari jujur. Panjenengan gadhahi kudu istiqomah. Lah istiqomah menika nggih napa ingkang sampun saged mawon sampun waca mangke diparingi semerap kayambek panjenengan bahwa sesungguhnya panjenengan nggih termasuk Al-Qur'an yang berjalan. Lah niku nggih. Alhamdulillahirabbil alamin panjenengan tanglet. Di dalam diri ini ada ayat suratul Al-Fatihah. Lah niku nggih, moko kula jelasaken. Mangkih panjenengan ngadepi istiqomah dhateng Dzatullah menika dalane di jam sesudah salat asar menika sampai maghrib. Lah niku nggih, kula padose ilmu niku sedanten menika nggih ketelarak menika nggih jame mboten karu-karuan, tapi setelah gadhahi istiqomah ingkang dinilai dhateng Allah menika kula diparingi nggih niku pun mantun pokok salat asar sampai maghrib mawon. Lek kula singen sampai jam 12 malam, tapi mboten pun panjenengan mboten usah, cukup mawon mantun salat asar sampai maghrib niku. Mangke lek panjenengan gadhahi istiqomah nggih napa ingkang panjenengan saged sampeyan waca mangke dirubah piyambak dhateng Allah, termasuk panjenengan diparingi semerap bahwa di dalam diri panjenengan menika wonten ayat Allah ingkang dirahasiakan Allah, termasuk suratul Al-Fatihah meniku. Panjenengan ngadhep dhateng Allah, panjenengan ibadah dhateng Dzatullah, mongko panjenengan boten secara langsung proses menika panjenengan di dalam diri ini ada yang keluar ayat-ayat Allah nggih menika suratul Al-Fatihah menika. Lah niku nggih eco panjenengan pun soro-soro wis cukup mawon panjenengan lampahi ten griyane panjenengan kalian nggih keluargaipun panjenengan mangke diparingi kiyambak dhateng Allah sampai kados ngoten ingkang dirahasiakan Allah. Sesungguhnya manusia ini adalah juga Al-Qur'an yang berjalan, sehingga yang ngadai istiqomah niku wau dhateng Dzatullah sampai medal kados ngoten di dalam dirinya. Berputar ayat itu memutari tubuh ini sesaat kita didiamkan oleh Allah untuk menjadi saksi bahwa diri manusia ini juga Al-Qur'an berjalan. Lah niku nggih. Niku lah napa kok kita niki ngertos bahwa ayat niku wau yang keluar dari tubuh ini yang berputar memutari fisik ini dalam keadaan istiqomah dhateng Allah niku ada suara nggih sing kados maca suratul Fatihah menika nggih. Mudah ilmu Allah mboten usah pados lan pundi-pundi, cukup jenengan istiqomah ten griyane panjenengan mangke panjenengan diparingi pengalaman kados ngoten. Lah niku nggih niki dalam keadaan duduk bersila istiqomah menghadap kepada Dzatullah Ar-Rahman Rahim. Mongko menika panjenengan didadosaken saksi bahwa
ada di dalam diri ini ada ayat-ayat Allah yang dirahasiakan Allah. Lah niku nggih suratul Al-Fatihah ada di dalam diri. Maka dari itu jangan dikotori diri ini dengan makan makanan yang berbau haram. Nggih, lek pun monggo lek pun semrap ilmune niki kita jaga Al-Qur'an di dalam diri ini niku ingkang saged dados saksi mangke di alam kubur menghadap datullah ilahi rabbi. Niku wau ilmu ma'rifatullah tentang ayat yang di dalam diri manusia ini. Suratul Al-Fatihah Al-Qur'an ingkang umum ya tertulis menika ingkang kula tahu kalih panjenengan belajar ten musala-musala menika. Tapi yang di dalam diri ini harus berjalan sendiri. Nggih menika dalane istiqomalah akan membuka rahasia-rahasia Allah nanti yang kita akan diperlihatkan yang sesungguhnya di yaumil akhir nanti. Lah niku nggih suratul Al-Fatihah menika intine Al-Qur'an. Suratul Al-Fatihah menika intine nggih enten bismillah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.